Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, waja'ala al-hurriyata wahdah, walladhi sadaqa wa'adah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusyudah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Sa'adat al-muhtaramin, ulama'an al-amilin al-rasikhin al-mukhlisin, ingkang sangat kula ta'zimi lan ingkang tansah dipun muliakan Allah, sedaya para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan bini sepuh, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, pejabat kepala desa, sedaya perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, konco-konco panitia yang saya banggakan, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, jamaah sekalian ingkang insyaallah tansah binaringan rahmat barokah sohridanipun Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin dalam suasana Idul Fitri, kula aturaken untayan doa, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, ja'alana Allahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin, kullu 'amin wa antum bi khairin, amin Allahumma amin. Dalam rangka halal bihalal 1434 Hijriah dan malam tasyakuran hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-68 yang dilaksanakan oleh Forum Rembuk Warga Dusun Bangle, Desa Dapur Kecambon, Kecamatan Jombang. Kula dipun suwun maringi mau'idzah hasanah. Nuwun sewu, mau'idzah hasanah itu penting, tapi ada yang jauh lebih penting daripada sekedar mau'idzah hasanah adalah uswatun hasanah. Banyak orang yang pandai memberikan mau'idzah hasanah tapi tidak pandai memberikan uswatun hasanah. Akeh wong sing pinter maringi mau'idzah hasanah tapi ora pinter dadi uswatun hasanah. Kathah tiyang ingkang alim cangkeme tapi bodho atine, bodho amaliae. Pinter ngomel tapi ora pinter ngamal. Namine jarkoni, iso ujar tapi ora iso nglakoni. Contone ya sing ngomong dhewe iki. Ane nek bahasane Anwar Zahid, serual bedah kecantol katil ora gelem dondomi, kakean kojah kakean dalil ning ora gelem nglakoni. Pancen nuturi wong iku gampang, sing angel nuturi awake dhewe. Ora usah kaget nek ana wong sing pinter ajak-ajak kerukunan tapi dekne dhewe gak gelem rukun. Akeh wong sing pinter ngongkon nglabur pager tapi pagere dhewe urung dilabur. Wakeh wong sing pinter narik urunan tapi dekne dhewe gak melu urun. Nek kon narik ya olehan, dilu oleh akeh wong pancen pinter. Takoni kancae, "Mas, sampean narik ngene iki sampean dhewe wis urun apa durung?" "Aku iki gampang." "Ya gampange wis apa durung?" "Durung." Temriki enten sing ngoten niku. Wong ya sik urip. RT piro? Memang mau'idzah hasanah niku mudah, yang sulit uswatun hasanah. Padahal keberhasilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah, dalam berjihad, dalam mengislamkan dunia itu karena uswatun hasanah. Mau'idzah hasanah
hanya merupakan bagian dari cara untuk memudahkan uswatun hasanah. Sebagai uswatun hasanah Rasulullah niku kuncinya satunya kata dan perbuatan. Apa yang diucapkan dilakukan, sing didawuhno dilakoni. Maka dalam seluruh aspek kehidupan kulon jenengan dikengken nyonto meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah menjadi teladan contoh bagi kita? Lapo kulon jenengan kok dikongkon nyonto Kanjeng Nabi? Sebab satu, Kanjeng Nabi ku menungso. Mulane kulon jenengan sing menungso iki, niki sing rawuh menungso kabeh apa ana sing dudu menungso to? Ayo. Merga kula jenengan menungso, mula karo Gusti Allah diparingi conto menungso, lek menungso nyonto menungso, pas. Padha karo kucing nyonto kucing, pas. Kucing dikongkon nyonto celurut, gak iso. Karena kita manusia, Rasulullah juga manusia, Rasulullah menjadi contoh bagi kita. Lek kula jenengan menungso dikongkon nyonto malaikat, gak iso. Yo gak pas, menungso kok nyonto malaikat. Menungso butuh mangan, malaikat gak butuh mangan. Menungso butuh ngombe, malaikat juga gak butuh ngombe. Menungso butuh turu, malaikat gak butuh turu. Menungso butuh rabi, malaikat gak butuh rabi. Dan contohnya Rasulullah, Rasulullah ya rabi. Nabi Isa mboten rabi, umatnya Nabi Isa sing nyonto Nabi Isa ya gak oleh rabi. Nek dalam Islam umpomo, dalam Islam kok kiai gak oleh rabi, aku wani praine. Wis gak dadi kiai yo wis. Sebagai manusia secara kurikulum desain, ngerti apa orang ngomong ini. Rasulullah itu seperti kita manusia, strukturnya seperti kita manusia. Kanjeng Nabi yo dahar, padha kalih kula jenengan yo ngunjuk, yo sare, yo tau nesu. Sami kalih kula jenengan, tapi beda. Basyarun lakal bashar, manusia yang tidak seperti lazimnya manusia, tidak sebagaimana lumrahe menungso. Kanjeng Nabi niku yo sare, sami kalih kulon jenengan, tapi beda. Tidurnya Rasulullah hanya kedua mata beliau yang terpejam tertidur, hatinya tetap terjaga. Kanjeng Nabi ku nek sare namung mripate mawon, atine tetap melek. Lha nek jenengan turu bleksek mate bangli. Sebagai manusia Rasulullah juga punya keringat, Kanjeng Nabi niku ya keringeten, tapi keringatnya Rasulullah harum, lebih harum daripada minyak kasturi, lebih harum daripada parfum di zaman yang pada waktu itu belum ada parfum. Keringete Kanjeng Nabi niku wangi. Uang kena keringete Kanjeng Nabi niku petang puluh dino wangi nih buat nilang. Keringete Kanjeng Nabi wangi, lek keringet muyu serasa no dewe. Kanjeng Nabi niku yang itu punya ludah, yang dua itu wong menungso, tapi itu nih Kanjeng Nabi obat. Satu waktu hijrah dibarengi Sayyidina Abu Bakar Siddiq mau meninggalkan Makkah menuju Madinah, diburu karo wong kafir, dikejar-kejar sama orang Quraisy. Kanjeng Nabi kalih Sayyidina Abu Bakar singidan ndelik ning jero guwa. Pas ndelik ning jero guwa niku Sayyidina Abu Bakar dientuk kala jengking. Kek kala jengkinge kau wedi, mergo kala jengking Arab. Arabe gedhe kabeh. Ngoten niku Bapak Ibu, Sayyidina Abu Bakar saking takzime ning Kanjeng Nabi, saking hormat lan tawadhu'e ten Kanjeng Nabi, dientuk kala jengking gak wani ngomong. Meneng diemfet. Gak wani meneng ngomong, meneng. Nganti gemeter pucet. Ningali Sayyidina Abu Bakar pucet, ditangleti kalih Kanjeng Nabi, "Ya Abu Bakrin, zaman kok pucet? Apa sampean wedi?" "Mboten Kanjeng Nabi,
Boten. Apa sampean kuwatir dikonangi karo wong kafir? Boten Kanjeng Nabi, boten. Apa sampean getun ninggalno Mekah? Boten. Apa sampean mau melu aku nang Madinah? Boten. Lah kok pucet kena apa? Dintu palongking. Ditampil kali Kanjeng Nabi lajeng diidoni. Terus pletas waras tanpa bekas. Idune Kanjeng Nabi obat idumu. Wong biyen berhasil, didik anak berhasil. Niku nggih mergo uswatun hasanah. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Maka kalau hanya mau idoh hasanah, yang sering dipakai untuk istilah tausiah, pidato, ceramah, Indonesia ki juara. Gudange. Negara sak donya gak ono sing ngalahno Indonesia dalam hal mau itu hasanah, pidato, ceramah. Gak ono sing iso ngalahno Indonesia. Timur Tengah lo kalah. Di Timur Tengah itu gak ada model mau itu hasanah kayak di Indonesia. Ayo gak percaya coba sampean dolen nomrono ndek ono Kairo kono, ceken. Ngertos Kairo nggih? Hmm? Peterongan nilo ngulon. Ngulon terus cara ngontel paling ya 10 tahun. Ndak ada di Timur Tengah yang merupakan power of Islam. Model ceramah, pidato, mau itu hasanah kayak di Indonesia itu ndak ada. Indonesia ki top TOP. Acara opo ae ono mau itu hasanah. Gini apa nggih? Mulai tanggal 1 Muharram, peringatan tahun baru Islam, mau itu hasanah. Engko tanggal 10 Muharram Yaumu Asyura Mau'idhoh Hasanah. Peringatan Maulid Nabi Mau'idhoh Hasanah. Peringatan Isra wal Mi'raj Mau'idhoh Hasanah. Menyongsong datangnya bulan suci Ramadan Mau'idhoh Hasanah. Peringatan Nuzulul Quran Mau'idhoh Hasanah. Halal bihalal Mau'idhoh Hasanah. Gaya omah dadi tinggoni Mau'idhoh Hasanah. Wong kate berangkat haji mau itu hasanah, teko haji mau itu hasanah, menungso di Indonesia yo, mulai lahir sampai mati lo dikai mau itu hasanah. Sik ndek jero kandungan, meteng niku walimatul hamil mau itu hasanah. Walimatul mana? Yo mau itu hasanah. Walimatul tasmiyah mau itu hasanah. Walimatul aqiqah mau itu hasanah. Walimatul khitan mau'idhoh hasanah, walimatul arus mau'idhoh hasanah. Terus ning Indonesia sing durung tau ana niku mau'idhoh hasanah dalam rangka walimatul pegatan iku tok sing durung ana. Kampanye dikai mau'idhoh hasanah kok. Halo Indonesia, dari banyaknya mau'idhoh hasanah yang ada, kenapa tidak bisa merubah tatanan masyarakat menjadi baik? Sebab yomok mau'idhohnya yang hasanah tidak ditindaklanjuti dengan uswatun hasanah. Maka Islam itu yang penting amal, bukan sekedar pengakuan. Satu bulan kemarin kula jenengan digembleng, outbound, diklat di bulan Ramadan. Kudu lulus. Ketika pendidikan dan pelatihan Ramadan kita berhasil, begitu lepas Ramadan pasti meningkat ibadah kita, pendekatan diri kepada Allah secara kuantitas maupun secara kualitas. Ojo nganti Ramadane tamat maksiate kumat. Posone bubar ibadahnya melu buyar. Ramadan gelem witir, Ramadan entek witire kentir. Ramadan maca Quran, lepas Ramadan do gendaan. Aja nganti begitu Ramadan setan dibelenggu, sekarang setan dilepas, menungsone do kesetanan. Halo. Saya prihatin. Dan mari bareng-bareng kita menguraikan apa yang telah diprediksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islam illa ismuh wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuh wa masajiduhum kabirah walakinnaha kharrabun anil jamaah. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, tiga hal yang diprediksi Nabi, mari kita renungkan, kita uraikan bersama-sama, kita cerna, kita telaah, kira-kira wis kelakon apa durung. Nek iki wis kejadian, berarti kiamat benar-benar sudah dekat. Kita harus antisipasi, kita harus waspada. Yang pertama, la yabqa minal islam illa ismuh. Agama Islam hanya tinggal nama. Islam mongkariaran, centang perenang. Secara formalitas Islam, bungkuse Islam, wadahe Islam, casinge Islam, penampilane Islam, tapi isine memprihatinkan. Niki kira-kira mumpun kelakon napa dereng samangken. Sampun. Lebih-lebih kita sekarang sudah masuk ke wilayah ekstrim ritual. Understand? Ya semono, Mas yo gak ngerti ngomong yes ngene aku ben lega. Oke. Okay. Indonesia mending. Dijawab nggih. Warna bendera negara Indonesia itu merah putih. Nah, merah putih. Merah artinya berani, putih artinya suci, nasionalis. Ini semangat harus kembali kita kuatkan. Karena orang yang agamis itu pasti nasionalis. Wong iku lek agamane kuat, semangat kecintaan kepada tanah airnya juga kuat. Tandane ngono. Nek ana wong gak seneng karo negara, makar, kepengin berontak macam-macam, iku menandakan bahwa dia dalam beragama gak kuat. Lebih-lebih ki acarane 17-an, kudu digiat nemelih. Oke. Saudi Arabia dijawab. Bendera Saudi Arabia iku rupane sing banter, bendera Saudi Arabia iku rupane ijo, ana gambare pedang, tulisane Arab. Wis suwe yo. Mosok ana caraka. Arab pancen. Maksudku unine lho, unine. La ilaha illallah. Coba. Warna benderanya ijo. Gambarnya pedang bersilang, tulisannya la ilaha illallah. Islam banget tuh. Diguyu. Sorry bro, sorry. Saya ngaji di mana-mana itu berusaha adaptasi dengan jamaah yang saya hadapi. Bahasa yo ngono, menyesuaikan. Lek sing dijak ngaji ku wong daerah pinggir alas, ngono kan ngajiku yo nganggo bahasa alas. Ngaji nang daerah pegunungan yo nganggo bahasa gunung. Nah, Bangle iki kan wis modern. Saya juga harus menyesuaikan dong. Lah emang sekarang kita harus mengikuti ini. Ada pergeseran nilai di seluruh aspek kehidupan. Dulu iku biyen. Biyen niku dulu. Nah, dulu niku biyen. Bapak Ibu, waktu masih kecil niku yang mulai batu maghrib bengi ngoten niku. Udah sergap-sergap ngaji ndek langgar ndek masjid, nggih napa nggih? Mulai ngaji apalan. Ngaji awangan niku lho ngapalno donga-donga, dongane wudu diwapalno. Nawaitul wudu'a li rabbil hadatsil asghari fardhon lillahi ta'ala. Saartine niate ingsun wudu krana ngilangake hukume hadas cilik. Fardhu krana Allah taala. Niate salat diapalno. Sholli fardhul isya'i arba'a rak'atin mustaqbilal qiblati hada'an ma'muman lillahi taala. Allahu akbar. Ngoten. Terus munggah ngaji belajar maca Quran ngapalno huruf hijaiyah. Alif ba ta sa jim ha kha dandang rusa dal dal ra za
dal dal ro za shin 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 sod dot angoten pian ta do ain wain fa qaf kaf lam mim nun wawu ha lam alif hamzah ya terus ngaji jaijan alif fathah a alif kasra i alif dhamma u a i u ba fathah ba ba kasra bi mim fathah ma ta kasra ti ba bi mati ngajine wong biyen ngono tak domatu kam domaku ra fathah ra tak kasra ti tu ku roti alif kasra i kam domaku tak fathah ta ha domahu iku tahu ngumpungi-bungi omong-omong karo bojone mbakas butuhan apa mbakas anak mbakas tanduran ngantuk sing wedok siut-siut sentak-sentuk pamitan nang bojone pak kam domahku dal domatu tak domatu rok domahru kudu turu nah sing lanang ya mau kalah lan jawab yo ngija yo bu turu yo turu bu tapi yo alif kasra i kaf kasra ki kaf fathah ka kaf domahku iki kaku yo lemes no dhisik. Ya, maksudnya gegere karo sikile niku lho sing kaku kan nek ndelojor kan gak penak digawe turu. Njaluk pijet-pijetan dhisik. Guyumu kok gak enak dirungono kuping. Engko mari iku ngaji Quran. Wong pian le ngarane wong ngaji Quran, ngaji Qur'an. Munggah meneh ngaji kitab jembrok niku. Kitab sing wis ana maknane berewok. Sulam taufik sabinatun najah ta'limul mutalim bidatul hidayah. Penek malam Jumat rame selawatan di masjid di langgar tibaan. Nggih napa nggih? Saniki ya do ngono bocah-bocah. Pret. Coba anak-anak panjenengan sekarang kalau habis maghrib mulai itu do ngaji Quran napa Facebookan? Ngaji Quran napa Facebookan? Ayo sing remaja-remaja iku lek bengi nyekeli tasbih diputer apa buka Twitter? Salat tahajud apa Bluetooth? Ramadan wingi nek bengi do ngaji Quran apa merconan? Ada pergeseran. Sorry. Dulu iku biyen. Biyen niku dulu. Kasus-kasus pemerkosaan. Kok hoi apa sing aduh. Kaya roh ae. Rata-rata kejadiannya di kota. Biyen ning desa jarang, biyen kasus pemerkosaan sing akan di kota. Sekarang malah udah bergeser, kebalik. Justru kasus-kasus pemerkosaan itu sekarang kebanyakan terjadinya di desa. 90% kasus pemerkosaan di Indonesia ini kejadiannya di desa. Ning kota gak ono. Lapo ning kota kok jarang? Soale ning kota iku gratisan akeh. Enggak ada diperkosa wis do mapan kok. Dulu iku biyen. Wong Bangle, nek nyelokno anak nang wong tuane kan ya pak mak ngono ae, pak emake. Sekarang udah bergeser jadi papa mama. Iya bener, jangankan manggilin anak ke orang tua. Dalam hubungan suami istri aja sekarang panggilannya udah kayak gitu kok. Suami-suami sekarang kalau lagi manggil istrinya mama. Istri panggil suaminya papa. Omae to Bangle. Ana ibu-ibu mbangle kate nekane pengajian muslimatan ngono acarane mari dhuwur jam 2. Jam 7 wis pamit bojone, mesra. Papa. Papa. Sing lanang ya setel. Ndopo mama? Nanti habis dhuwur, mama mau pengajian, papa muslimat acaranya. Mama pamitnya sekarang aja ya, papa. Takutnya nanti enggak ketemu papa, keburu papa berangkat. Kan nanti habis dhuwur papa mau berangkat Daud. Iya mah nanti habis zuhur papa mau Daud ke sawahnya Lekmen. Hati-hati pak, sawahnya Lekmen itu katanya banyak ulo kadutnya kok. Wis jandok kemenyek kok saya. Mbok kok iso ngono. Oke. Saudi Arabia. Benderanya warnanya hijau. Gambarnya pedang bersilang. Tulisannya la ilaha illallah. Penampilannya Islam. Tahun 2006 kalau nggak salah berlangsung pertandingan sepak bola antara kesebelasan Saudi Arabia melawan kesebelasan China. Cino ilo Cino.
bahasa kemainnya kan China. Saudi Arabia jadi tuan rumah. Pertandingannya berlangsung di Stadion Jeddah. Bisa dibayangkan sebagai tuan rumah, dukungan luar biasa. Stadion Jeddah penuh bendera warna hijau, gambar pedang bersilang tulisannya La ilaha illallah. Penonton gak muat-muat, supporter lah ngekei dukungan dengan pekik takbir yang menggelora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar biasa meriahnya. Hasil akhir pertandingan itu skornya adalah 9-0 untuk kemenangan Cina. Wong-wong dong gremeng, iki tahlilan kalah karo singkek. Halo coy. Friend, masih ingat beberapa waktu lalu menjelang pertandingan final Piala Tiger Indonesia kontra Malaysia. Sadurunge pertandingan final ini, Timnas Indonesia, pemaine, officiale, pelatihe do istighosah. Melibatkan beberapa ustadz dan beberapa kiai. Piro ae ustate sing melu istighosah. Rame diberitakno di media cetak, media elektronik, di TV, di koran, rame beritane diistighosahi supaya bal-balane menang. Begitu pertandingan berlangsung Indonesia lawan Malaysia di final Piala Tiger itu dimenangkan oleh, kok kalah? Padahal diistighosahi. Apa istighosah wis ora mandi? Apa istighosah wis ora payu? Ngapunten Bapak Ibu, ojo nyalahno istighosah. Sing salah dudu istighosahe. Mboten jalure, bal-balan diistighosahi. Ayo istighosah ana wong sak Indonesia. Kabeh istighosah nganti umur. Timnas Indonesia musuhno Real Madrid. Nyepedot kok bal-balan kok diistighosahi. Aku khawatir lah nek bal-balan diistighosahi, saya khawatir suwe-suwe kok wong togelan bareng diistighosahi. Salah sasaran, salah arah. Kalau dulu yang namanya pekik takbir, slogan Allahu Akbar itu untuk perang musuh setan. Setan itu lagi naik takbir wedi. Dulu musuh penjajah, para pahlawan pejuang kemerdekaan merebutnya dari penjajah dengan takbir Allahu Akbar. Saniki enggak. Sekarang Allahu Akbar itu digawe demo. Gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, turunkan harga begengge. Sing gregetno maneh. Halo. Halo. Rambok reken. Ramadan wingi lak akeh to. Allahu Akbar, Allahu Akbar, awan-awan warung sing buka diobrak-abrik ra karuan. Sing duwe warung wedi melayu to. Lah sing obrak-abrik mangan sak wareke no kono. Iku tugase polisi, ngapain melu-melu? Tambah garai geger, garai rame, gitu. Malah lek nurut aku ya, lek nurut aku pendapat pribadi, oleh mbok bantah. Saman ya oleh gak terima pendapat pribadi. Bulan Ramadan siang hari iki warung gak ada tutup, buka kabeh. Kontroversial, enggak kontroversial. Malah luwe apik urung bulan Ramadan di siang hari warung-warung makan iku buka oh kabeh ben tambah ketara sing poso karo sing gak poso ngono. Lah daripada warung dikasih spanduk hormatilah orang yang berpuasa ndek jero akeh sikil sing marung ngono iku. Nek ketok sikile tok. Mesisan dibuka ae, mesisan ketara. Tapi wong bangle sing poso karo sing gak kan ketok. Tuturane genah. Sekarang banyak yang salah sasaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Toko diobong. Nek wong sing gak ngerti rumangsane maknane Allahu Akbar, ayo dong ngobong toko. Allahu Akbar tokone diobong, api berkobar geni bulat-bulat, sing duwe toko metu, lah sing ngobong mlebu, balik ya oleh rokok, oleh gula. Ya Allahu Akbar digawe ngerampok. Saya sering sampaikan itu kritik, makanya kadang ngapunten Islam di dunia internasional kadang dinilai negatif. Itu bukan salah ajaran Islamnya, oknumnya yang keliru dalam mempraktekkan ajaran Islam. Gak ada ajaran dalam Islam kekerasan kecuali terhadap orang yang zalim.
wala udwana illa 'alal zalimin. Tegas Al-Qur'an menyatakan tidak ada perlawanan, tidak ada peperangan kecuali atas orang-orang zalim. Wong kafir nek gak zalim, gak oleh diperangi. Wong Islam kok zalim, perangi. Halo. Enggak ono Mas, ayat Quran sing artinya hai orang-orang yang beriman, ngebomlah kalian, enggak ono. Mun sak niki enggak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar lho. Disoting masuk dunia internasional akhirnya Islam sing negatif. Sing teko lor, teko kidul selayaran putih tulisane astagfirullah, Islam neh. Teko wetan nggo gendera tulisane Subhanallah Islamne, teko kulon spanduk gowedi tulisane la ilaha illallah Islamne, demo kabeh. Sakno polisine bingung. Dari polisi wong-wongi kate demo apa ngejak tahlilan. Akhirnya polisi berdiri di tengah-tengah prit Al-Fatihah. La yabqa minal Islam illa ismuh. Islam hanya tinggal nama. Kalau secara administrasi penduduk Indonesia yang beragama Islam itu mayoritas, bahkan negara dengan prosentase jumlah penduduk muslim terbesar itu Indonesia 87%. Nggih muga-muga mawon. Wong Islam niku pokoke anggere wis asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah Islam. Nek KTP data tertulis agama Islam itu di Indonesia 87%. Moga-moga sing mayoritas 87% beragama Islam ini sedoyo KTP ini mlebu swarga. KTP ini wong embo. Soalnya kan wis tingkat kedua yang namanya sholat mulai turun drastis persentasenya. Sholat fardu, sholat maktubah itu sehari 5 kali, tapi praktiknya banyak yang sholatnya 5 hari sekali. Wangi kaya iya teko kok iki. Belum gue nasi endi ngono. Poso, zakat, haji malah nemen. Mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi kenapa prestasi sing elek-elek iki lho kok tiba kena awak dhewe? Prestasi sing elek-elek iki lho kok tiba Indonesia? Korupsi Indonesia ranking 4 sedunia. Alhamdulillah. Jan rang gendah. Embo. Pornografi, porno aksi juara kita. Sponsor-sponsor yang ada itu rata-rata wis mengandung pornografi. Klip-klip musik yang ada ditayangkan rata-rata mengandung pornografi. Coba lek ono pabrik sepeda motor apa pabrik mobil memasarkan produknya, gambare dipajang di pinggir-pinggir rembong, di pinggir-pinggir dalan. Mobil sepeda motor baru iku ning pinggire sandinge mobil sepeda motor iki mesti ana fotone. Iki sing dipasang ndek kono fotone wong lanang apa wong wedok? Fotomu gak payu, Bro. Wong wedok sing dipasang fotone ndek kono ku pakaiane brukut rapet apa setengah uda? Kulino mentelengi koyoke. Porno aksi kita juara. Artis-artis kita yang laris itu yang goyangannya dahsyat meskipun suaranya jebrak, suaranya gak enak kok pinter goyang, laris suaranya enak gak iso goyang, gak payu. Pokoknya mulai goyang ngebor, goyang ngecor, goyang gergaji, goyang itik lho, goyang patah-patah, goyang meleding, goyang jengkeng, goyang degek. Oh, artisnya guys mulai Jupe, Julia Perez, Dewi Persik, Wud Permatasari, Nita Talia, Anissa Bahar, Trio Macan, Trio Kodok, Trio Kadal, Trio Tekek. Ngono-ngono iku sing lari. Stasiun televisi sak donya mim masyariqil ardi ila maghribiha. Berriha wa bahriha wa jawiha. Ndak ono sing kaya Indonesia nayangno acara model ngono-ngono iku. Satu minggu 175 kali tayang, rekor. Acara ini lho, acara info taimen. Napa to? Iya, iku kaya lambemu. Sing nyeritakno kabare selet merintis ya selebritis lho.
Ngapunten. Dampak dari pornografi dan porno aksi itu apa? Free sex, sex bebas, merajalela. Gayamu masya Allah, masya Allah. Saya pernah membaca hasil penelitian dari sebuah aliansi penron untuk gaya. Penduduk Indonesia ini yang pernah berzina 26,4%. Iku sing konangan. Lah wong bangle kan rata-rata gak konangan loh. Gak masuk data. Di Jawa Pos niku wonten hasil survei di Bali sing gak katut di survei niku Kuta. Pelajar kita setingkat SMP dan SMA 46,8% sudah pernah berzina, hampir 50%. Jadi setiap dua pelajar yang satu sudah pernah berzina. Masya Allah, kok menang? Aborsi setahun pengkirai. Oke. Jawa Timur ini hebat. Sentralnya Islam di Indonesia ini Jawa Timur. Halo. Gudange TPQ Jawa Timur, gudange Madrasah Diniyah Jawa Timur, gudange Pondok Pesantren Jawa Timur, gudange Ustadz Jawa Timur, gudange Kiai Jawa Timur, plus gudange Lonte. Duh, soalnya prostitusi terbesar se-Asia iku wakila wa fi riwayatin kena doli radhiyallahu anhu. Ki nonton guyune kok kaya ana pelanggane iki kene iki. Embo. La yabqa minal Islam illa ismu. Islam hanya tinggal nama. Akeh wong sing agamane Islam tapi praktek uripe tidak mencerminkan keislamannya. Jenenge Islam tapi kelakuannya gak Islam. Jenenge Islam, Arab jenenge adek dawa. Ahmad Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya ditambah Yasin wal Qur'anil Hakim barat. Jenenge tapi penggaweane ayo. Koruptor-koruptor sing diburu KPK ditangkepi KPK kae rata-rata agamane. Embo. Ana wong niku sirahe Islam tapi sikile PKI. Sirahe Islam budal Jumatan, berangkat Jumatan kok kiai lewinteng. Islam to sirahe. Mulih iso ganti sandal. Budal nggae sandal jepit, mulih nggae sandal kulit. Sirahe Islam tapi sikile PKI. Siapa yang akan kembali menghidupkan Islam? Kalau enggak orang Islam, terutama generasi muda. Halo bro. Nah, ngono. Payae, mari digembleng saulano. Lebih-lebih ini gelora kemerdekaan. Harus kembali kita giatkan. Bukankah para pahlawan pejuang kemerdekaan itu dulu motornya juga para ulama. Para kiai, para ulama itu motor. Pejuang kemerdekaan sakingane ulama kiai niku lha ikhlas-ikhlasan. Gak gelem diketokno, gak gelem ditulis. Didadekno pahlawan nasional ngono karepe mo. Gak gelem ditulis, jarang-jarang sing ketok. Halo. Oke, yang kedua. Wala yabqa minal Qur'ani illa rasmuh. Al-Qur'an hanya tinggal tulisannya. Membacanya enggak, membaca aja enggak, lebih-lebih memahami, tadabbur, mengamalkan. Kula yakin, seyakin-yakinnya sing rawuh ten mriki niki sedawa yo enggak ada Al-Qur'an. Betul? Ya ana wong nek tamu ning omahe dicerwitani, alhamdulillah, Dik, Qur'anku 6. Sing papat Qur'ane gede, sing loro cilik, Dik. Nah, terus diwaca tagak yo, ya enggak. Lah gawe apa yo? Yo ge duwe-duwenan. Oh, bocah nom-nom iki kadang yo menang gayane tok. Wong ngaji Quran tok gak gelem gayane rambetai.
rabi ini mas kawine Quran, sarung anyar jase licin, kopian kalungan tasbih, ngedep naib naib yang ngantek grogi. Soalnya di sawang naib kan, wah ini santri pengpengan nih, grogi naib yang adem panas, khawatir keliru lah nikah no, ngadepi santri ya. Takoni karo naib dek, iki kok mas kawine napa dek? Al-Qur'an Pak Naib. Temen iki. Mas kawine ae Qur'an. Penasaran naibe takon, dek. Nuwun sewu, biyen sampean mondoke napa pesantren endi dek? Nah, niku Pak, mboten nate ngaji kula niki Pak. Niku kula niki mboten saged kan maca Qur'an. Naibe godhek-godhek. Nek wong maca Qur'ane gak iso kok rabi gawe mas kawin. Quran. Idealnya kalau pakai mahar Al-Quran itu suami ngajari istrinya baca Quran, dia fahami bareng-bareng. Ini ndak, moco ndak iso. Mas kawine Quran. Naibe godhek-godhek. Ketok naib godhek-godhek perasaan dek. Napa apa naib? Napa mboten angsal mas kawin Quran? Oleh dek sapi timbangane mas kawin remi. Sembuh. Ibu. Ibu. Al-Quran itu benteng hisnun hasinun, benteng sangka neraka. Yang sing ahli Quran niku ndak akan pernah tersentuh api neraka, bahkan benjing ten akhirat ora usah golek swarga, malah digoleki karo swarga. Swarga sing goleki wonge, enggak kok wonge sing goleki swarga. Karena al-jannatu mushtaqatun li arba'ati nafar, surga itu gandrung merindukan ditempati oleh empat golongan manusia. Yang pertama talil Quran, orang yang ahli baca Quran. Di dunia ayo benteng omah iku kapan ana mushaf Qurane demit gak wani mlebu. Lho omah iso ana Qurane kok duit isih ilang, iku sing nyolong dudu demit. Yo demit, tapi demite doyan gedang goreng. Ngapunten, bentengi diri kita dengan Al-Quran, terutama adik-adik remaja putri, nggih? Bentengi awake sampean iki lho nganggo Quran. Hati-hati. Bocah lanang saiki ku celutak-celutak. Geragas-geragas. Hati-hati sampean kadek dijak lunga dibonceng sepeda motor ndek gang-gangan nggih sepi-sepi dilerekno. Waspadalah. Waspadalah. Kama qolahu Bang Nabi. Bentengi dengan Quran, aman sampean. Dilerek no kadek mulai gerayang-gerayang untuk mek bau apa untuk mek pupu nang wacak no digerayangi pupu sampean. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udzu birabbin nas malikin nas. Aman sampean. Paling bocah lanang mek balik cengkelak kluyur-kluyur nyenyek ton. Kadang enggak ya sing wedok yang ngimbangi digerayangi ora gelem bentengi tambah mendesah. Amblas wae. Bu, putra-putrine kan ngaji Quran, nggih? Bu. Kok gak pati nggih to? Wong tuwa duwe anak iso ngaji Quran, iku wong tuwae harapan mlebu swarga. Gak usah amin, ora donga kok amin. Amin niku nek kalam doa, nek donga amin. Ini pemberitahuan kok diamini. Mundak dalu, mundak bento. Coba sekarang perhatikan, aku iki mau donga apa memberitahu? Mosok pemberi, lah iya kok diamini. Pemberitahuan kok diamini. Mosok Pak pejabat kepala desa mau, Pak Wo, ngekei pemberitahuan. Iki apa 17-an pager-pager dilabur nggih. Amin, mosok ngono. Dorang genah. Wong tua duwe anak iso ngaji Quran iki wong tuwae harapan mlebu swarga. Al aulad hirjun minan nar wal aklu ma'ahum bara'atun minha. Tak waca cepet, soalnya masih yo tak waca areng sampeyan tetep ora ngerti. Anak itu benteng, anak yang bisa ngaji bentengnya orang tua dari api neraka. Jenengan gak ada anak iso ngaji Quran, anak jenengan jak dahar sareng terus jenengan diangkat Allah, jenengan dibebaskan dari neraka. Alhamdulillah. Nah, sing bener ngono, aja kok amin. Kadang-kadang ya salahe mubalek dhewe, ora wayah donga nang amin Allahumma. Nang kata Allah Subhanahu wa taala, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ora wayah donga kok amin Allahumma.
Siapa ngomong tesi? Aku ki genahno kok. Bu. Jenengan kepingin napa mboten gadah anak sing sregep ngaji? Gampang. Nek kepingin gadah anak sing sregep ngaji, jenengan sregep ngaji. Yakin anak-anak jenengan diprogram Gusti Allah dadi anak-anak sing sregep ngaji. Kalau Allah yang program mesti tepat, karena programnya Allah enggak pernah error, enggak pernah kena virus. Bapak-bapak jenengan seneng napa mboten duwe anak sing penggaweane ngene kok. Seneng napa mboten, Pak? Lah nek mboten seneng ya marenono lehmu. Sampeyan lek gak kepengin duwe anak sing seneng kopi ya aja kopi an sampean. Mun sampean kopi anak dipengin. Kopi ae jare anak. Mun sampean ya iya. Anak itu hanya untuk orang tua itu teladan bagi anak. Apa yang dilakukan orang tua akan dicontoh oleh anak. Ma fil aba fil abna. Apa yang ada pada orang tua akan menurun kepada anaknya. Kalau orang tuanya kalong, anaknya jadi kampret. Kalau orang tuanya nyolong, anaknya nyopet. Nek wong tua nyontoni api, anak nggih tiru api. Lek wong tua nyontoni elek, anak nggih tiru elek. Ngapunten nggih. Kula niku biyen tesih cilik. Kula nate nyolong. Sapa ngomong maling? Rungokno sik to omonganku. Aku biyen sik cilik tahu nyolong. Tapi aku sik gak ngerti nek nyolong iku dosa. Weh. Sak cilik ora ngerti nek dosa kok maling jare. Nyolong napa? Dondong. Dondonge tangga. Sampai sakniki lho kula tesih eling peristiwa itu. Memang betul-betul historis bagi saya. Sejarah dalam perjalanan hidup saya. Nate kula nyolong. Ana dondonge tangga tuwa-tuwa kuning-kuning, aku pengen tak colong. Konangan sing duwe. Aku diwedekno. Ayo nyolong dondongku, tak kandakno bapakmu. Ngono tok lho lan medekno. Pucet kula. Ngejer kula. Wedi diomongi ngono. Soale apa? Setahu saya, bapak saya enggak pernah nyolong. Mulane aku diomongi tak wedek, tak kandakno bapakmu wedi. Lah saiki omongan tak kandakno bapakmu nang gone anak wis ora mandi. Kene apa? Bapake do ora genah. Ono anak nyolong jambu konangan sing duwe diwedekno. Ayo nyolong jambuku, tak kandakno bapakmu. Kandakno kae wong nang dhuwur kae ngoplasi kresek. Malah bapaknya diomongi, Pak, aku apa dikandakno sampean, Pak? Jadi Pak aneh, yo, aku tak medun. Al-Quran, itu mukjizat. Di saat yo, ngunuku kaya melok urun piro. Mukjizat yang abadi sampai dinten kiamat, mboten telas, mboten entek. Mukjizat-mukjizat liyane saiki wis ora pati gawokno. Karena sudah bisa diterjemah dalam ilmu pengetahuan, sainitas modern, teknologi maju sekarang. Bocah sakniki Bu diceritani Isra Mi'raj iku wis ora gumun. Wis gak pati gawok. Le, Kanjeng Nabi ku biyen Isra Mi'raj. Isra iku perjalanane teko Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa. Masjidil Haram di Mekah, Masjidil Aqsa nang Palestina iku jarake kurang luwih 650 km. Nek diluk le ora sampai 2 jam. Lah saiki gak gumun, wis ana pesawat jet tok saiki. Wis saiki diceritani mukjizate Nabi Sulaiman. Le, mukjizate Nabi Sulaiman iku iso ngomong karo kewan. Kewan iku diperintah karo Nabi Sulaiman, nurut, manut. Jare ta saiki, lek perkara ngongkon kewan ora kudu nabi, umpama main sirkus ya iso. Ngerti ta? Nabi Musa iku le mukjizate teken. Kapan tekene digepokno ning gawan, jebret, srut modot dadi jembatan. Dawane iki 2 kilo le. Jadi cah saiki sik dawa Suramadu. Nabi Dawud iku mukjizate swara. Maca takbir Allahu Akbar wong ning Jombang dirungokno teko Malang krungu, krungono ke Surabaya ke Pesuruan krungu. Dadi nyuwara ndek kene dirungokno teko Wadah iku krungu. Cah saiki gak gumun wis ana HP.
ora usah bengok terima kleset-kleset. Halo. Siji nek nggone Bangladesh, sijine nek nggone Amerika. Nabi Nuh iku mukjizate perahu. Ketika umatnya do mokong, gak gelem iman, banjir sak donya mati kabeh. Sing selamat mung sing iman nurut tumpake perahu. Saiki wis ana kapal laut. Indonesia wis iso gawe kok kapal laut. Dipromosikno di dunia internasional karepe ben laris. Jenenge tetuko, sing tuku ra teko-teko. Nggih pesawat udara ya iso jenenge gadot kaca gagal total kokean cocot. Lho kita harus bangga sebagai bangsa Indonesia. Tapi nek dibanggakno terus biasanya terus terlena. Mulane apa-apa kalah. Harus dikritisi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, Quran niku mukjizat. Mukjizate Quran niku bahasa Arab. Ditulis dalam bahasa Arab dan bahasa Arab itu bahasa Quran, bahkan bahasa ahli surga. Ahli surga niku komunikasine gawe bahasa Arab. Ahlul jannah ada lugatin wahidah, bahasa Arab kuwabe. Penduduk swarga bahasa Arab. Wong diae, wong Amerika, wong Inggris, wong Prancis, wong Ethiopia, wong Indonesia, wong Korea, wong Jepang, wong Jerman, wong Italia, wong Spanyol mlebu swarga bahasa Arab kabeh. Lah nek penduduk neraka mboten, wa ahlun nar ala lughatihim fid dunya. Nek penduduk neraka nganggo bahasa masing-masing padha karo bahasane nang donya. Wong Amerika mlebu neraka ku nang neraka nganggo bahasa Amerika. Wong Spanyol mlebu neraka nggih bahasa Spanyol. Singkek mlebu neraka, bahasa singkek hanya cuilan genteng. Wong India mlebu neraka ya bahasa India. Caya caya bumbune gule ketumbar kemiri jahe. Jahene tak jajale. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang gulane. Apa mergo gula larang regane? Dadi wong Jepang mlebu neraka nggih bahasa Jepang, wong Jerman mlebu neraka nggih bahasa Jerman, wong Afrika mlebu neraka nggih bahasa Afrika, wong Bangli mlebu neraka nggih bahasa Bangli, wong Bojonegoro mlebu swarga bahasa Arab. Mun sak karepku to. Mun sing ngomong aku sing nyekel mik aku. Pon, mulane dipelajari karena itu bahasa Arab. Lah nek mboten saged melajari kan ya gak iso ngamalno. Kita diperintah nyontok Kanjeng Nabi, akhlaki Kanjeng Nabi Al-Qur'an. Wa kana khuluquhul Qur'an. Mengamalkan Al-Qur'an itu berarti yo nyontok Kanjeng Nabi. Pun yang ketiga. Wa masajiduhum kabira walakinnaha kharabun 'anil jamaah. Masjid-masjid semakin besar, megah, mewah bangunane tapi kosong jamaahe. Niki sampean kelakon apa dereng? Urusan ini lek perkara bangunan masjid dan pundi-pundi megah mewah. Di mana-mana besar masjid. Di setiap kota ada masjid besar, namanya macam-macam. Ono masjid besar At-Taqwa, masjid besar Al-Huda, macam-macam, tapi masjid tok sing besar. Jamaah. Kula sampean mari dilatih sak wulan Ramadan wingi salat tarawih. Jamaah, nggih napa nggih? Tapi rata-rata do kuwale. Takon kula jawab, salat tarawih niku wajib napa sunah? Wajib napa sunah? Nah, nek sholat subuh sunnah napa wajib? Wajib. Lah sunnah karo wajib niku penting pundi? Wajib. Berarti tarawih karo subuh penting pundi? Yang bangle iki jamaahe sholat subuh karo jamaahe sholat tarawih akeh ndi? Sholat subuh masjidnya kawedi kan jamaahe. Sing nabuh beduk ya wong iku, sing azan ya wong. Ayo Bu aku direwangi iku ngono Bu nggih. Sing nabuh beduk wong, sing azan ya wong, sing pujian ya wong, sing komat ya wong, sing ngimami ya wong, sing dadi makmum apa ya neng ya kok wong ejek enom wong wis mambu kuburan nabuh beduk ya ora kuat banter mek ngeder tok lulange lagi diuncalno pisan ceblok taboe nang terus azan melas. As-salatu khairum minan naum. Melas. Mari azan ning gremeng karepe dhewe.
karo ngenteni wong menawa ana sing teko melu salat. Pujian. Ngpujiane wong tuwa sing guyokno wong. Subhana Allah. Allahil ngandi. Subhana Allah wa bikanti. Kok krungu no jeding ana wong kracak-kracak-kracak seweneng atine lho oleh wong tenan. Alhamdulillah ki pujianku nyantol e. Sapa sing ape melok salat? Penasaran tanggane sing di Kang Nopo Kang Min diinceng ka cendelane masjid anjen jedinge ana pinggire masjid karo nerusno pujian ngani mumbil gaibi. Nah, wong nyuluh kodhok tibake nah, kok mok nguyoh tok bali eneh rasaku ape melu salat ora ngajar wong nyuluh kodhok me mampir nguyoh tok kracak-kracak ya keluyur-keluyur neh terus nolak pujian ngani mumpil gaibi wa syahadati Allah wis katok leh pujian suwe gano sing teko katok aku gano sing teko timbangane gano uang kau mati ae kesuwen ngowadek kau mati dewe Allah wakbar Allah wakbar asyadu ala ilah ilallah syadu anna mukamadat rasulullah tua kayang ngalal sholat kayang ngalal pala melas sholat ijen akhir masjidnya kau wedi nang sholat ijen kipas angin 14 sih lho, pewetek kabeh jero masjid lesus nah wonge kurun jegrek kena kipas yang biyut sholat ijen. Nah dalam keadaan seperti itu kan dianjurkan untuk niat jadi imam saking pentingnya buru fadilai jamaah. Karena kalau berbicara tentang masjid berarti berbicara tentang sholat, masjid dibangun intinya untuk sholat. Bicara sholat itu perintah didapat dari peristiwa Isra Mi'raj, perjalanannya diabadikan dalam Al-Quran minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari masjid ke masjid sholat harus di masjid sampai sholat ijen kok niat dadi imam. Mungkin kok niat dadi imam ku makmumnya sopo menawa no jin-jin sing urung sholat melu makmum yang kena khitab sholat kan bukan hanya manusia toh, jin ya wajib sholat ini dia yang ngono niat dadi imam nawa itu usolli fardhu subki roke ngateni mustaqbilal kiblati no karepe ya rakate ini karepe ora iso ngunekno ngadeen imaman lillahi ta'ala Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Nah wong tuwa sampai bar ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah kok ana sing amin tenan to? Amin. Mikir dhewe. Sapa sing amin? Gak krungu kraca-kracak no jedeng, mau nang kraca-kracak ya wong nyuluh kodhok. Gak krungu kleset-kleset wong mlaku kok ana sing amin iki sapa? Ulune langsung pengkorok-pengkorok. Sirahmu ndak gedhe, rambut jebau obok. Wedi ngejer. Jane ate maca surat sing rodok dawa. Kedhisikan wedi ya wis ganti surat sing ndek-ndek wis kul huaelek. Karo pengen ngerti sing amin niku lho sapa. Dadi maca kul hu karo noleh, mlengak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu akad. Allahu somad. Bareng melengak ketok wireng-ireng jejer-jejer jenggote dawa-dawa matane sak lepek-lepek. Ulune langsung pengkorok-pengkorok. Semaput dene. Lam yalid. Tolong, tolong.
ngelali mike durung dipateni. Akhirnya suara tolong-tolong mlebu ndek sepikire masjid. Nah wong desa parekeso krungu bengok-bengok tolong-tolong sumbere teko masjid gemberuduk teko kabeh. Wong turu-turu dejerekal tangi marani nang masjid. Wong kelon-kelon iki langsung jerantal. Kaget. Lho bareng tanggane do teko moro dekne jeblah letang-letang karo menggeh-menggeh. Takoni tanggane, kenek apa Kang? Aja takoni. Aku tak noto ambegan dhisik. Tanggane sakno ana sing mijeti, ana sing ngeroki, ana sing nglabur balsem minyak kayu putih, ana sing ngekeki ngombe barang iki lho ngombe sik Kang ben ora ngejer. Iya kene tak ombene. Wis ora legi ya wis ra apa-apa. Timbang garing gorokan. Aja diguyu. Aku ngelak temen nih. Bismillah. Wes lega wes sambegane. Kene apa to Kang? Kene apa? Aku mangkan salat ijen. Nek ijen iki ra ono koncone to Kang. Kanca sapa dapuramu diceluk ya ora teko. Aku wis bengok as-salatu khairum minan naum gak ono sing teko. Aku sholat ijen. Aku mangkan niat dadi imam. Lho bareng aku maca petekah. Gak iso muni Fatihah. Kok ono sing amin to? Ulu kuwi pengkorok-pengkorok. Rambut jebobok sirahku krasa gedhe. Tak plengaki ketok ireng-ireng jejer-jejer. Jenggote dawa-dawa matane sak lepek-lepek. Aku bengok tolong-tolong mam. Wis dicelok genah-genah kaya ngono gak ono sing teko. Wis Bangle mulai meneh azan subuh ganti model anyar. Ben teko kabeh tanggamu. Pokoke wayahe subuh nang bengok-bengok ndek masjid. Tolong. Masajiduhum kabirah walakinnaha kharabun 'anil jamaah. Masjid-masjid semakin besar tapi kosong jamaah. Siapa yang akan memakmurkan masjid kalau enggak orang Islam, terutama generasi muda? Uang iku mbok mengerti fadilah jamaah ngoten masyaallah. Lu ya'ni manas ma fil jamaah la tauha walau habwan. Andai kan tahu fadilahnya jamaah, pahalanya jamaah akan berbondong-bondong datang meskipun ngesot berangkang. Uang setruk-setruk kalau njaluk diterno. Wong semper, aku tetep masjid jamaah. Sakingane gak diketokno karo Gusti Allah. Mangkane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu niku nate ketinggalan salat jamaah, keri jamaah. Waktu kebun kurma sing paling luas, paling apik, paling subur panen, dewe dipanen. Diunduh, ngunduh kurma. Saya ketiduran. Begitu bangun geragapan astagfirullahaladzim wis manjing waktu sholat wudhu mlebu nek masjid kepengin nututi jamaah sampai masjid jamaahnya udah selesai makmum masbuk udah enggak ada wis gak iso melu jamaah nangis guguk-guguk sedino ya Allah aku kehilangan jamaah ya Allah kehilangan jamaah lo nangis sami nggih kali tiyang Bangle nggih bapak-bapak budang di masjid, tekan masjid, jamaah udah selesai. Ya, harus mari, balik. Balik orang yang ngomah, ada warung. Mimbangannya sekali, marung sekali. Sayyidina Umar itu nangis. Akhirnya beliau muhasabah. Apa yang menyebabkan aku ketinggalan jamaah? Kebun kurma ini gara-gara. Gara-gara kebun kurma, aku kehilangan jamaah. Langsung ikrar. Saat ini juga kebun kurma itu tak infakno sabilillah sedekahno kabeh ngilangno jamaah ndahne wong Bangle ngoten prinsipe entek donyane sawah 10 hektar panen dewati gara-gara ngurusi sawah 10 hektar sing panen kelangan jamaah sawah 10 hektar sedekahno ana wong sugih gara-gara ngitung duit 50 juta keri jamaah duit 50 juta sedekahno.
ana bapak-bapak ndes sapi pitu lowo lemu gara-gara makani sapi ini pitu kelangan jamaah sapi pitu sedekah no. Ibu-ibu perkara ngombongno pitik kelangan jamaah pitik rong kandang sedekah no. Ibu-ibu ketinggalan jamaah gara-gara ngentasi pemean pemeane sedekah no sak biha-bihane nang sugih gara-gara ngelapi mobil nang kelangan jamaah mobile sedekah no. Bapak-bapak kelangan jamaah keri jamaah gara-gara ngeterno bojone nang pasar bojone dek gara-gara ngeterno sama nang pasar aku keri jamaah sampean tak sedekah no. Jadi sing wedok aku disedekah no, Pak. Iya, tepaan aku soleh ganti sing luwih apik timbang dapuramu. Desa makmur gak niku ukurane delok jamaah. Islam urip gak ndek desa kono iku ukurane deloken salat jamaah. Kapan salat jamaah makmur rame desane urip agamae insyaallah desane barokah. Dan iku sing iso ndadekne kerukunan. Forum rembuk warga. Janji gelem jamaah rukun-rukun. Nggih? Ngaten Bapak Ibu jam 12. Kurang 15 menit kurang. Ngundang omaneh mawon nggih. Kula sih nggih-nggih mawon, tapi kan yo nyonyor kula. Niki rong dina kula dereng wangsul. Mulai wingi siang terus wau dalu ten Lamongan, oper Gresik, siang wau ten Malang, terus temriku-temriki. Sapa ngomong go akeh. Apa mikir ngono? Pangapunten ingkang ageng nggih, muga-muga pun sing kula aturna niki wonten manfaate. Setelah Ramadan wulane Syawal, secara bahasa artinya peningkatan. Ibadah secara kuantitas maupun kualitas harus semakin meningkat. Dengan berhalal bihalal kita tingkatkan kecintaan kita kepada agama dengan melaksanakan Islam secara benar. Kita tingkatkan pula kecintaan kita kepada bangsa, kepada tanah air, sebagai bukti keimanan kita, hubbul waton minal iman, cinta tanah air itu bagian daripada iman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin اللهم اجعلنا من العائدين الفائزين السالمين الغانمين الآمنين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وصلتنا صلة مباركة وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل العسير فإن تيسير كل عسير أنك يسر يسر لنا أمورنا كلها وسهل أمورنا كلها مع رحمة قلوبنا وأبداننا بالعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة حصل مقاصدنا وحصل ما في ضمائرنا اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا قوما وجماعتنا ومن حضر في مجلسنا هذا من أهل العلم وأهل التقوى وأهل القرآن العظيم وأهل صلاة الجماعة وأهل الصدقة وأهل الخير والصلاة في الدارين والذي جعلنا وإياهم من أهل الكفر والشرك والفساد والشر والضير اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.